Sinukmaya winaya ing sepi sinimpang telenging kalbu pambukane marana tarling saking liap layaping aluyup sambangsane pakumpulan den KSD siang rahatri audio kacobi A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamun asrofil anbiya'i wa mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasobi ajmain amma ba'du. Kawilujengan kabagas warasan siwasa Gusti ing atase angajar mugi tansah kapaten pratamu kakung sedahan miwah-witri dalasan kula sakadang winantu saking panghormatan mugi katur panjenengan para pepundhen sesepuh aji sepuh ingkang satu humono ing pamamas piwalebdo ing pitutur ingkang pantes pinundi-pundi saha kinabekten para pangemban pangepating praja Satren Geri ingkang minangka dados pandam-pandam ingkang tasih ingkang satu nuring budi langkung-langkung para alim ulama haji-haji para santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ilahi kang minangka panutur kiblate panembah ingkang satu nuring budi para tamu kakung sedahan miwah putra ingkang satu bagya mulya seberapa kadang merda tumaruna wonten padukuhan dukuh Sumangka Desa Budeh Kecamatan Randublatung Kabupaten Duro ingkang tansah kula tresnani ugi kawula banggaken kanthi linambaran pepayung budi mewah ngaturake somo mugi piranti kawula hambuga wibarani suka mikane wicara dereng kandha nurike awit pradapa saking keparipun ingkang hambuga ati sampun keparah hamretaken turing regeng kaya ditesara adicara pawaning siang kalenggahan harapan saderipun sumangga langkung rumiyin kudu aras puji syukur wonten ngarsipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang tasih paringi pinten-pinten kenikmatan saha hidayahipun bepilih wonten ing dal siang kalenggahan menika kula lan panjenengan sami saged kempal manunggal nyawiji saperlu hajenengi serta paring berkah pangestu anggenipun Bapak Muhammad Munadi Kades Budeh sekalian Ibu Sri Tresnani saya berikan ingkang sampun hagelar tasyakuran Boyong Basuki ngunduh mantu Bagus Ahmad Abdul Ghaffar ingkang sampun kasembadan jinatugrami Roro Ayu Windy Tursana Solikah Atmojo Putri panjenengan Bapak Suwarno sekalian Ibu Samiem biking saking Ledan Dusun Sido Laju Kecamatan Widodaren Kabupaten Ngawi Jawa Timur mugi istiqomah panjenengan donga pamuji sedaya para tamu ingkang sami rawuh kagem putra pinanganten sarimbit anggenipun lelumban wonten madyan babrak ninggal mugi tansah pikantuk wahyu katentreman judul kang sejati satemah dados keluarga kang sakinah mawaddah warahmah enggal pikantuk talining katresnan tondo yekti kangge tetalini bebrayan amin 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 ya rabbal alamin. Para tamu kakung sedahan miwah putri kang satu bagi mulya saderipun kula ngaturaken wilujeng siang wilujeng lenggahan wonten papan ingkang sampun samartakaken kanthi suka mardu mardikan penggalih bebilih wonten ing sel menika panjenenganipun Bapak Muhammad Munadi sekalian Ibu Sri Tresnani sampun nimbali suwunipun kula sak kanca pakempalan Sri Budaya Jawi Alindra Music ingkang pingking saking Laledan Padang Kadipiro Sambirejo Sregen ingkang dipun pangarsani niki panjenengan Mas Alindra siang menika margang karya lumantar Novan Audio datar kata lemben dipun abadikan lumantar Raflesia Lighting Rahmat Shooting bupilih siang menika Alindra Musik swanhangan di Catur Hanggo Swarwati ingkang sampun samapta ing gati asung lelipur kepareng kula tepangken sedunggal bangsa samiji wiwit kepiring kanan piyambak kepareng jumeneng sawetawis wonten Ade Ayu Hesti
Sinambung angka kalih kepareng jumeneng suwun wonten Ade Ayu Tantri Safira. Ingkang ketiga kepareng jumeneng sawetawis suwun wonten Ade Ayu Renita. Ingkang pungkasan kepareng jumeneng sawetawis suwun Ade Ayu Vita Margareta. Atas nama MC kula pribadi Dimas Gis sepindah malih katuraken wilujeng siang kagem sedaya tamu. Wilujeng lelekahan kanthi suka pardu mardikane penggalih sinambi midhangetaken saha hamirsani saenipun Alidra Music. Salam pamuka. Sumangga.
Hanjrahing kang puspita rom kasiliring samirana ampring sekar gedhong gongas gandahannya oper awakmu nyoba aku tak ngrungokno sliramu bawa seprono seprene awal mosok ora tau bawa nyoba to ya Dik ya sanese niku napa sanese niku kok sanese lanjute apa ya maweres nane driya langgamen apa cahayu manut kula manut Mas Kis mawon oh iya manut jemanut kok manut aku to ayo waya wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes disik singgonku nangis wong sing tak tresnani pika ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu semirire angin tansah tetep kabur rasa kang tampak agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tambah kangen iki nandang yang rina lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Boleh apa pancen wis ra ngerti satenane aku batak sesetya ngerti ngenteni kalimu indah manis si esemu
pancen wis ra ngerti satenane aku tekan sesetya ngenteni kalimu indah manis semu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku lakon sampun Matur sembah nuwun matur, Desti. Gusti. Monggo kasuwun lenggah malih. Arep Sarangan Alindra campur sari. esuk awan ning ompah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miterangkon ku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi yang Yang tak sawang mencok ning ngapan jangan tarik saka katuwen sarwi ngoceh dheweke pencokan enak gawe tak suwon mbok aja ngece podangku ning agawe pikirku gombe seleret ireng tak sama katon manis bunga yen kelakon nyanding slirane Yen si podang ngandutut ati kepranan mendem atiku sansaya getrek tak saneni sempikap ulur sing Alindra Music Raflisa Multimedia Ovan Ajis dan teman terima kasih esok awan ning omah wis ora krasa dan anggoleki sing tak sayang mubeng miterangkon ku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi masuk yo Iman yen ngerti liya kang nyawa Leyang tak sawang mencok ning abang jangan tak rintik saka katumen sarwi ngoceh dheweke pencokan Bila kae tak
mesin Epo bunga yen lakonnya dikestilati hatiku kekiwalian yen si podangan dudut hati kepanen hatiku saya dudut tak sun pikat uluting nggih padang kuning sampun kabar Matur sembah nuwun di Tantri Safira sampun kepareng ngaturaken setunggal tetembangan ketemu
lapangan pisan kas gitu. Monggo ngagem bapak mau kang nyuwun mbok pilih kersa dari acara sahabat Amis. Boten nyanyi boten napa dari joget namon. Gore ageng sasana sing mriku wonten dipun Bapak Muhammad sedaya Bu. Yo. Di zaman perjuangan terkelingan anak-anak biyen openi saiki ono ngendi masuk yo. Serene wis turutan Neng gunung tak jagongi sego jagung yen mendung asili samping Gandeng padha Settingnya apa mas? Settingnya apa? Rahmat. Bok. Di zaman berjuang terkelingan anak-anak biyen tak openi hingga saiki ono ngendi masuk yo. Bibar niki mbok menawi wonten ingkang kersa dalan swanten monggo menika saking bapak-bapak Ampung Rawuh Kakung
ingkang tasih sami lenggahan paring dawuh mangke Pak nggih napa bapak-bapak wonten ngajeng mriki mangke wonten ingkang sedana swanten mboten Pak? Mboten wonten saestu mriki mboten wonten sing kersa nyanyi. Enten abang kumis tadi loh. Gimana sih? Awakmu merono, gelem ora? Nanti kalau aku pleset gimana dong? Nanti biar digendong Mbah Mo. Ah nggak mau. Kenapa nggak mau? Dia om. Mas Oting, Takut ora nyopot. bosen ning kono. Angle-ku itu kanan Mas. Pindah. Melayu. Pindah oh. Nah Mas, manu to Mas? Pindah oh Mas. Manu to Mas, kene. Kanan, angle-ku itu kanan ya. Ojo kok mburi kok kono lho. Anu to Iya. Mas. Anu to Mas, yang ngono Mas. Iki wong wedok iki Nah. terakhir ras terkuat. Lah, awas hati-hati Tidak hati-hati. ramano dadi kletrak iku. Zah. Sekar bisa nyamang kenang desa gede ora Matur sembah Matur sembah nuwun nuwun. Devita Margareta pun kasembadan minangkani pambrutanipun saking bapak-bapak wonten ngajeng mriku Caping Gunung. Mugi saged damel gagan jambe saya nggih Pak nggih. Pilih Alindra tindak pundi cahayu badhe tindak pundi kanthi nyaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi dihimbang nganggur kula purun nang sari Larisan mas kalian kebetulan belanjani Iku agak saketen yen purun inggal-inggal rincengi tekan ngomong mangke kula obari Badhe tindak Ampun dalam mas sampeyan ampun kuciwa kula ronda hanyaran kula awan-awan ngobrol joning pasar paing oweng-oweng prawan rondo kanggo kurapate penting Ning Semarang
dadan lulus saja wonten rondo kempling menika minangkari pamitan saking kami.
teman-teman kami yang ada di belakang langsung ke atas. Kene apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnaku saiki wis ana kaya lumut ing pinggir segara.
pasrah Pasrah. pasrah lewat Kelingan manis terus kelingan ramah kemuyune nelongso akane Kasih sayang Monggo Pak Darno. Nggih. Alindra.
ora wis banyu kang tumetes gawe saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jrono uripku yen ora ana sliramu
jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Saka Bandung kowe aja kumalungko Barang iki kanggo kudurung rampung Bela mati Kang Mas Prabu Kepala Kang Waseda laku ing wana segara tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku duwe bebana Candi Sewu sawangi gudeg iya jonggrang panyuwunmu tak turut lara jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka Bandung aja kumalungko Barang iki kanggo kudurung rampung Bela mati Kang Mas Prabu Kepala Kang Waseda laku ing wana segara tobat-tobat kowe wanita sing hebat ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Panggih Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Bandawasa lara jonggrang manuta sun pundhut garwa Jaka Bandung aku duwe bebana Candi Sewu sawangi gudeg iya jonggrang panyuwunmu tak turut Matur sembah nuwun sampun Mas nggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
syukur bisa nyawang desa dadi raja dene ora irang bane padha yo norma apa ayo ya Taman perjuang njoro kelingan anak lanang yen tak openi saiki saiki ono ngendi syukur bisa nyawang desa dadi raja dene ora ilang Nggih, tambah malih Bapak. Pepiling. Padha nindakake adan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran Salat dadi cakake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya dingetake tindak mungkar
Nggih, sembah nuwun, terima kasih. Nggih, sembah nuwun Pak Sawit.
Matur suwun di Tantri Safira, satu koleksi terbaru dari teman-teman Alindra. Datang rasane hati kangen sayiting liyan hanyawan aku kowe lapo tresna Tresno kuwi akeh pacobaan arep tumeka nikah tresnan iki ento aku sliramu dadi akoni
jalarke sliramu beda ati beda lambe Wis kadang mati rasaku kan mesra ngono tangisku bensi eka wilungo saka uripku hari basan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu cak komik ayo cak komik ayo cak komik keneng ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mending ke wong liya apa paeso tresnomu saiki wis sirna kaya lumuting pinggir segara Sesat ning jero dada pancen
Dumes untuk Bapak dan Ibu yang hadir pada sore hari ini. Sepinero aku seneng karo liyane arep cemburu. Kau dudu sapa-sapane sing awale perhatian ning akhire siramu sing malah hilang. Tak pengen liyane pengenku siji mung kowe kenyataane dudu aku ning jero atimu.
banget, terima kasih Bu Eli, Mas Manten, Gala-Gala, monggo langsung. sajian campur sari Alindra. Kita akhiri sampai di sini. Saya mewakili Alindra Musik, apabila ada kesalahan yang kurang berkenan di hati tolong dimaafkan. Salam budaya, salam rahayu, salam
Alindra Musik.